Apa awakmu? Aduh, Dek, aku lara untu iki, Lek. Ya wis dinikmati ae. Ono perlu apa mu rene? Aku kate ngajak ngopi kok bengi. Gelem ora? Duh, kancane sik loro gene dijak ngopi. Piye awakmu iki, Lek? Ya wis, padahal aku lho duwe tempat ngopi terbaru. Ih, pegawainya sik muda-muda. Terbaru? Muda? Iya. Abu. Ono sing ngene-ngene bodine, Lek. Yo jelas ada toh. Bojomu ning ndi? Kok gak ketok? Bojoku lagi arisan, Dek. Ono apa emange? Aku duwe kenalan anyar sing bodine Mangkane nggo bengi kon ketak jak. Aduh duh, langsung waras untukku, Dek. Aduh, dak remah. Aku gak dijak, Rek. Gak sido, Mbak Yu. Iki aku di WA arek-arek. Katanya golek undur-undur engko. Wis ya. Wah. Ojo ninggal aku. Lanangan gak tau diatur panjenengan niku. Ampun, Bu. Ampun.